Nak dilokne apa-apa nesu ya. Tralala, semoga sehat selalu panjang umurnya. Pikantuk rezeki ingkang kathah barokah. Turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi seger waras. Awet leh momong anak putune. Sawan ngerti Pak Bayu sing endi? Pak Bayu nika Ayo ndang. ingkang Sing ndi? Endi ayo. nika setot jempolku lagi goleki nek jempolku mandek lak yo ngono-ngono. Jal ayo. Pak Bayu Wis dilunasi lho. iya Wis iya dilunasi kok ora ngerti. nah iki Masa sampean pisek to? ya iki lho jempolnya lagi goleki iki lho Nduk Ya. lah Kalau wis ngene-ngene. Pak Bayu. Jan. Lah ketok untune tok. Lenggon petengan kaya. Iya petengan. sehat selalu Pak E Amin. Ya, amin. sehat-sehat selalu wah Nggih, wah kuwi jenggoten